Nduk sesuk mam apa? Mam seblak. Yo, ora oleh mangan seblak. Enak loh. Ndak, ora usah mangan seblak. Ya, sesuk mangan apa? Gule. Astagfirullahaladzim, kaget aku. Ora mangan gule, larang. Loh. Mangan sing murah. Lang warek ya urung dirasakne kok iki mang sesuk apa kene. Menungso kelek ngalup ae ngene. Ya maksudku ki ngene lho. Ya dipikir sama saiki timbang sesuk-esuk nakoni. Ya. Penting anggere duit eneng ora bingung. Bingung sing arep blanja. Apa ndak kowe selain seblak? Kacauan. Gacoan dadak nyang kutho, sing entek bensin neh iku yo an.